Lah aku masak. Mau masak apa, Mak? Tempe. Aku. Budal. Wes budal kok sok. Sing ngene aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lur, kembali nang channel Aska Official sing ganteng sak Jawa Tengah lur ya. Suwira ngonten, suwira gawe YouTube, orang gawe video mergo kahanane omah, mergo apa? Aku kerja ya ora ana wektu, iki tak sempet-sempet nang gawe konten ben supaya pemulihan neh ya lur. Pokoke iki mulai dari awal neh ya lur ya. Pokoke istilahnya ngono lah, mulai dari awal neh. Kingko aku ape mangan, ape sarapan, ya ape ngevlog, ape bedel kerja, ya pokoknya aku tunggu terus keseruannya bersama Aska Official. Jangan lupa di subscribe, like, dan komen channel Aska Official. Makku wongnya belunjur, lur. Ayo, aku PT kok ambek makku ya. Sik ya lur. Oh lur, iki mengguri aku PT kok ambek makku. Mae, Pak ini. Nah, dak gak sok. Kopi bedal. Dak kan. Lah aku masak. Mau masak apa, Mak? Tempe. Aku. Bedal. Wes budal kok sok. Sing ngene aku. Yes ya. Kalau Pak Merakang, Pokoknya oh bojone sembeh. do blonjo. Ya wes pedas mikir. Ya apa neh, Cis? Edwi. Omahe rumput aja. Bisa apa bedal, Mak? Lah bacis ah. Apa sarapan? Blonjo kok sedina rone ah. Mak. Ah. Yes, lur. Bedal. Yes. Ya ono lho, drewane makku. Tak sarapan sih lur ya, pokoknya tunggu terus keseruannya bersama Aska Official. Wis lur, iki wis aku wis madang yo. Ora nek nggon, ora nek meja yo wis mangan nginae yo lur yo. Tak mangan ora ketok lah yo lur, mergo iki ape kerja. Ya tak ape kerja yo ape engko ape ning kono kok resik-resik. Dadi aku pengen ngisi kekuatan sik yo lur yo. Makku cek blonjo. Iki menune pindang tewel tewel karo pindang jenenge sarapan. Enak apa ora iki? Lho, pindangnya lah. Ini bikin kolor. Buka sangu nih, Mak. Lho, sangu wae pikiran dhuwit sangu. Wis lur, mangan sik ya lur ya. Madang sik lur. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Enak. Tak cepetno ya lur ya. Tak cepetno sik. Lur, wis bar mangan. Wah, bilang budal. Pedes. Kok ngantar hati-hati ya bantu-bantu. Iya. Yes, lur. Dan mak budal sik, Mak. Gak bisa ngono. Sangun ya apa Cis iki dhuwit dienggo anu kok iso bensine panas, iso ora menyang kok. Lah bensinku kuwi. Cek sing kok displeu. Ya wes. Yes, lur apa budal ya lur. Budal ya lur ya. Wis engko pokoke tunggu terus keseruan bersama Aska Official. Jangan nanti
Terus bersama Aska Official engko pokoke ning kono tak dono karyawan-karyawan yo lur. Ya wis lur. Lur wis teko kerjaan gitu. Wis teko kerjaan. Jadi apa? Teku kancaku. Wis teko kerjaan yo kae kanca-kancaku wis do ning jero. Ya toh aku mau nganggo seragam. Di seragam lur ning kene iki. Lur yo lur. Wis pokoke wis mlebu. Cuma 2.000 saja tiket masuk permainan 10.000. Terus kok ngene iki lur suasanane sing garai nyaman sing garai nganu ki ya sing ngene iki suasanane walah jan merindukan ya lur termonan iki merindukan kasih sayang wah kata-kata pembayan ini wis lur ya ngono kae lho noto apa permainan aku engko ya penoto kae lho. Wis lur rasah kakan ngomong wis pokoke kancane aku ning dia ngevlog ning dia yo. Wis pokoke ayo lur noto permainan sik. Wis ngene iki lur lho suasanane pokoke ngene iki ya to. Kolam renang iki. Kayak ditatoni ayo lur pokoke ayo ikuti aku noto permainan karo engko. Wis pokoke lah engko pokoke cek enek karyawan nih. Pokoke sunai lur engko pokoke tunggu terus keseruannya bersama Aska Official dulu ya. Kalian baik. Kejaga warung. Piye kerja ning kene iki? Penak. Terus si ditekoki. Aja. Lho, ditekoki yo. Oh, ya wis. Iki permainan. Aku tak buka. Pokoknya ngono ae lur yo. Tunggu terus keseruannya bersama Aska Official. Ya wis lur, wis ketoto kabeh. Dolanane yo wis tak toto dolanane 10.000 kabeh 10.000 iki 10.000 sepuase kae 10.000 sepuase nek iki enek per jame yo lur enek menitane pokoke kolam renang sepuase kae antv beca kae iki serba 10.000 tapi ya enek menitane lur ya pokoknya ini murah meriah. Wis lur terima kasih sudah menonton Aska Official ngancani vlog hari ini ngancani videoku bersama Aska Official vlog pertama lah ceromono iki mergo iki wis suwe ora tau gawe vlog wis suwe ora tau ngupload video mergo yo aku kerja lho esuk kerja ngomuleh wis sore turu kesel ngawat tapi kita sempet nona ben menghibur kalian yang menghibur awakku ben supaya ben ora sepanang lho ning kene yo gayane nyantai yo lur ya wis ngono ae lur aku ape ndang nyapu ndang resik menunggu enek pengunjung yo mergo iki harine hari libur soalnya hari-hari libur ki mesti rame yo to mesti rame yo mesti wis pokoknya tonton terus video-video yang akan datang video-video berikutnya Aska Official dari channel Aska Official pokoknya tolong di subscribe dipahami kata-katanya ya lur ya sepurane anak rumput itu kerja yo kerja HP kerja pinuk yo kerja pinuk dolan HP dolan HP pokoknya seluruh terima kasih sudah menonton Aska Official ngancani vlog hari ini pokoknya sunai sampai mulai nyapu seluruh terima kasih sudah menonton Aska Official terima kasih bersama Aska Official jangan lupa di subscribe dan komen YouTube dan di follow TikTok ya Aska Official seluruh terima kasih sekian terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yuhu. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video